Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cah, bengi iki aku kan jegol apa jenenge? Telo kok kula omah. Dadi ing ben iki wis dikeriki make dadine total pitik akhire tak gawanconi bakno jek oleh sak bak iki luwih lagi sing separo arep digawe gethuk. Terus sing separo mau digodhog ben bluwotong terus engko digoreng enak. Kuwe enak cah kok telo keju lho. Lah iki mau arep digawe gethuk cah. Iki gethuk iki kapung cek mungang-mungang iki dideplok. Dideplok karo dicampur gula ngono. Ngene cah. Ya gulane tak deleng ngene soal panas. Aku seneng cah nek gawe dhewe. Soale nek gawe dhewe iso lilit. Lilit ki apa? Pulen ki apa? Empuk, lembut ngono lho. Bos. Kayak kene, Cek. Yo kene sok ngene. Nah. Iki sing separo iki cah urung digodhog kae mau jan telone go. Gede-gede ki lho. Samel wentuk mlentuk ngono. Telo kuning jereke tapi kok warnane gak kuning. Biasanya nek telo kuning ki yo kuning. Tapi make muni kok jere telo kuning. Nah, Dek, terus tambahin terus sampai habis. Aja ngusut perel ya. Ngusut perel nek anak aku maksudnya nek berdua. Nek perel tok aja. Pelanggaran. Cek bos, tunggu mama dulu. Tak deplok aja. Duh, nyolot. Anak sing nyolot ngono kuwi edak nang Dek. Oh, monggo. Sik diwehi gula sik cah sarak dadi karamel. Ndek mau wis 100 soalé. Kok tak sepil dadine jan pulen sumpah. Enak nek gawe dhewe cah timbang tuku. Soalnya aku sering gawe dhewe karo mak. Ngene iki ta pumpung jek anget ngene iki engko nek wis dadi dik kuambili karo ngeteh. Oh enak. Opone pas udan. Susu. Kok susu ya ora tebel. Susu kayak enak. Karo kopi. Nah, susu. Susu enak. Masuk. Enak. Lah mencolot kana lho, Dik. Iki nek wis kemampiar dik klumpukne neh cah dadi sopulen. Iki suwi iki prosese ngene iki. Iki biyen awale nganu, telo dik cepno. Telo dik cepno. Terus akhire dadi koyo ngene iki. Pakai sediluk jane urung suwi. Masa yo kabeh no. Nah. Heeh. Aja telone tok no. Terus nyoteng masmu lho. Nyoteng telo. Jadi. Nyoteng yo nyoteng. Sik. Dadi karamel neh iki lho. Dadi karamel. Ki mau tak campuri vanili cah gulane dadi wis wangi. Ki tergantung selera cah. Iso gula putih, ya iso gula abang, ya iso dadi tergantung selera. Nah, aku seneng gula putih timbang gula abang. Kayak gini, Bos. Engko prosesnya suwi engko. Ngalih gula kok. Alah.
Wong kon bantuin kok dolanan HP. Ya nek kita. Alah kae. Sik bos sati-sati. Dan lilit sik. Iki nek wis dadi to, Cah. Digoreng yo enak, diwenehi tepung panir. Ini getuk goreng. 3, 4, 5, 6, Sik, sik. 8, 9, Wis ngaramel wis. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Enak ora ya? Enak. Sik tau urung dadi kok. Ngono sih. Nah. Urung. Nah. Alah suwek, Tir. Tir. Piye iki? Kok gedhe aku. Ya piye to, Tir? Sik bos. Ora iso pindah-pindah. Nah, ayo. Piye? Marai plastik kamu kok madu mongso tipis lho. Sing penting gak deket ta. Pokoknya dekoke suwi iki sampai didit. Nek iki, taruh. Musik. Apa ah? Iki harus tenaga ekstra tak men. Ekstra ya kok ekstra. Oskadon SP. Ekstra ya kok ekstra. Lah wong layak jujul kaya ngene lho ora oleh kelet kene. Kok batenku kok kelet. Mayare kreseke jebol. Oh alah ya. Sik bos, banyakno sik. Saking semangate lho malah jebol kresek. Piye iki konsepé? Golek kresek meneh. Dik. Duh, nek kreseknya penak. Nana? Tapi deluk-deluki mendakno. Mama? Badan pucuk mangkok kelet. Mama? Ini sudah mulai lilit kan? Tapi cek suwi iki prosesnya. Mama? Yo hadus keringat aku. Apa iki? Keren apa ini? Berapa durasi itu? Songo. Akeh songo, sik. Kok enak cah nek wis dilitno sumpah. Sampu ono sampe ngalor bulan.
Niki jantikku ambil iki anget-anget ngono, kanca ngopi karo teh. Susu. Heh, Susu. susu wae. Jujur nak yo, plastike. Nek wong pan. Coba dulu. Coba Dik. Lihat. Alah, keringatku cah. Besi. Hah? Jun. Heeh. Jun. Alah. Keringatku. Sik. Sik ndeplok apa wis getuk. Bilang piye lho semruwayu wae. Bocah nek kelat ngene iki sumpah. Krasa keri gurune, Dek. Bungkus iki. Halah. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nah, ngene lek yo penak, Bos. Mama kreasi. Ngaramel meneh. Kreasi, Pak. Kok nanti pangan ngono. Ngelandur kulkas kok. Kira Bos. Rolas. Hah? Rolas. Hah? Rolas. Ki sudah dulu ki. Kok nek wis dadi tak sepilno. Oke, Bos. Tak tutup dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.